ne mari wis. Suarane Mbak. Lho. Apa berka apa? Dusre man. Oh, santai. Yen iki apa dewa. Wes. Tidak mudah, kosong mudah. Tidak mudah. Yo, sarpane ngilani. Ada kan itu coba kata aku kata ya kita tolong ini ya ayo rom ayo kalah berangkat lu rasa berapa kok kalau kamera lagi lo lapengkan tangan satu lima wah balas nyengkeng iya dua lima sekarang berbat tahun 75 nyengkeng nah sakit kita apa kalian nyanyain kemes. Oke. 5-3. Waduh. Poin 5-3. Kurang permono suara teman ini. Tidak bola 4-6. Mekah aku nanti sebaliknya ngono kuwi. Mekah aku. Oke, nyemplang. Ya. Up. Tuh, ble. Aduh, jian. Ah, yang tenang toh. 4-7. Oke, lagi. Eh. Wah, kok kan sebaliknya ngono gitu totok kuwi. Neteng. Wah, siap oksigen iki. Awas buatan, awas buatan sih. Wah, ngeri kena ngeri lo dadi. Waduh. Ora disikiri bae iki. Kok apa jurusnya ditok ya, Bi? Eh, pi kepe masuk bi mana li pi kepe? Ada dalamnya di. Disikat siap e. Mas. Lah kuwi kanca apa? Kosong.
Cincin. Siap. Cincin.
Tiga bola, tiga satu. Ngaku dong. Kecepatannya nambah, Pak. Aset cuma. Oke, oke. Kada ditakoni anu lho. Aduh. Poin B. Mau siap kabeh iki, Pak. Salin-salinan ini. Siap, siap. Yo, 10, 7, 8, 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